Wong Mbak Tuti mbok kancani So, aku ora mbok kancani. Semar Mulya.
Antusiasnya luar biasa. Terbingkis buat Bapak Suwito dan juga Ibu Sumarmi. Ayo yo, Semar Mulya lo iki. Ser, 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 ser. Buin goyang buin Om Bimo Mbak Isi. Yo yo yo. Wis pirang taun lawase ana kene ngantu nggonku nunggu nganti bunyi rasa ati dadi kangen saya suwe saya tambah nengen ngalor ngidul dadi bingung udan kangen ra bisa tak pendam wong bagus enggal bali kanggo nabani kangen ing ati sak kediping netra hati lega muga antuk tombol Kenapa Pak? Iya. Iki ya. pripun Mas Kebyo Niki nyethuke Pak niki lho nggih. Oh iya nanti dikasih. Jan Nggih. nanti kagawa jroning ati dadi gala tak goleki sliramu Ayo yo. Semar Mulya lo iki yo ser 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 iya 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 enak oi enak lho Mas Oh, ina. wis pirang taun lawase ana kene ngenteni slirane ngantu konku nunggu nganti putih kabeh rambutku rasa ati dadi kangen saya suwe saya tambah nemen ngalor ngidul dadi linglung udan kangen ra bisa tak pendam wong bagus enggal bali Ayo yo. kanggo nabani nadan sak kediping netra hati lega muga antuk tombol Mengke yang putri ngersakne lagu napa? Pring kuning. Oh nggih, pring kuning, Oke, Mbak. siap, Babaske, siap, siap, nggih. Sembah nuwun yang putri. Ah, pring kuning. Sip. nganti kagawa Yo.
Nggih. Lagune leres niki. Nggih. Betul lho, Oh, tenan betul. aku apa tau apus-apus lho Mas. Lah, Anu Mbak. nggih. Nggih. Telas kerian nggih Mas. Nggih, hak ini senggaan ya Mas. Pring kuning. Yo. Dadi sasi. Ana sampun kater nggih. Kembang waspaku mitet pasrah kangku wasa pandu mentuk mati ingkang andetawa lara nggih iki bawane mung semono Mas. Oh ngono Nduk. Aku ora wani ganggu ki apa soalé bawa kuwi sari-sari ning lagu. Makane gur sithik Mas. Soal aku mbiyen kuwi pernah yang Mbah Anom ki ya ditegur. Wah aku Nggih. sahabatku Mbah Anom lho. Nah, Lep yo nek wong bawa ki aja diganggu. Kuwi sari-sarine lagu. jane ra apa-apa Mas. Kon mangga. aku salah kan ini kleru ngono. Ya jane dibok mau benerke. nyang situ kang ngendang kok wong kok begegek kaya tunggak ngono jarene. Nggih, monggo. Kaneraken. Kaku pas kakono Mas. Nggih. Nggih. Sapa wangin ora bingung duh aku bingung yen wangsa pawane piye bekas prasaja Merepot ning rasa. Oh, senggak cengkok gazal India. Ngerti aku Mas. Ngerti aku kuwi apa wae iso. Kandhane, Multi- Dik. Multi telan Mas. Heeh, bojoku aku ngapusi. Multi telan lho. Tapi sing nggo ngene iki. Ora. Telen. Oh iya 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 iya. Dan nyoba mangga? Sampean apa? Ya nggih. Tase neno.
ayam, Mas. ayam. Ratap aku. Ini anu Pak Dikep yuk sampai latah Dek ayam, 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 ayam. Kuwi jenenge ora Ya, latah. latah ya. Jen jen jen. Ku merebut rebut rebut ning rasa. Dewa lawaleka song. Oh. Kok jeglang Mas. Ending yang sempurna.